Para tamu kakung putri ingkang kinurmatan, sekedhap balih temanten kekalih berdipun kanthi sowan wonten ngarsa panjenengan wonten ing tata cara resepsi pahargyan. Wontene mangke wonten ing tata cara pahargyan badhe dipun adani ugi pambagyarjo dening Bapak Suryo Miyosan Hastungkara dening Bapak Haji Fahrurosi. Katur Bapak Suryo lan Bapak Haji Fahrurosi, kula suwun nyaket wonten ing klaminan. Ayo panjenengan mangke tinanginah badhe tindakan jejiban nangka pambagyarjo. Para tamu kakung putri, bareng matur pilih acara kirab temanten badhe enggal kawitan. Pramila menika katur Bapak Ibu ingkang kepareng badhe mirsani temanten kirab, kula suwun nyaket kalian papan ingkang mangke badhe kangge kirab menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih rahmat tentrem lan rahayu. Awit peparingipun Gusti ingkang Maha Agung, mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sedaya lan kula waratin sagung keluarga. Tengarsanipun para pupunden sesepuh pinisepuh adi sepuh ingkang kinapekten, para tamu kakung putri ingkang kinurmatan sumarambah, para kadang mudha werda minulya. Puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Siang menika panjenengan sedolan kula saged kempal manunggal wonten ing Grand Rama Ballroom Hotel Patra Semarang kanthi bagas lan waras tebih saking sami kala. Salat salam konco wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi-mugi sedaya pikantuk syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Para tamu kakung putri, dinten menika dinten Setu Surya kaping 21 Januari warsa 2021. Sasampunipun temanten kekalih Kusumaning Ayu Aprilia Rama Kusumastuti dalasan Bagus Adib Irfan Adilah dipun dawuhaken kala enjang wonten ing tata cara abdi nikah. Samangke sak sampunipun gantos ageman badhe dipun kanthi sowan wonten ing ngarsa panjenengan. Ingkang saperlu nyuwun tambahing pangestu, mugi-mugi anggenipun mangun palewisma saged dados keluarga ingkang migunani. Keluarga ingkang tansah manggih kabegjan, kabagyan lan kamulyan ngantos sak lami-laminipun. Tata cara akad nikah lumampah tabuh 8 wekdal Indonesia ireng kilen, lajeng kalajengaken tata cara adat Jawi panggih kira langkung wekdalipun 8:30 sanes-sanesipun ngantos tabuh 11:30 sedaya sampun paripurna. Samangke temanten kekalih wiwah para kadang pangombyong nembe tinata wonten ing sak ngajenging Grand Rama Ballroom menika. Pramila sedap malih enggal badhe dipun kanthi kasuwanaken wonten ing ngarsa panjenengan. Matur nuwun. Sampun wonten sasmita bilih temanten sak pangombyong anggenipun meranata dipun tata sampun paripurna, tumuli badhe dipun kanthi sowan wonten ing ngarsa panjenengan kirab kasatrian. Dene kiraping temanten sarimbit kinurmatan ungeling mijil wigaring tias.
Injil saking Panti Busono. Kusumaning Ayu Aprilia Rahma Kusumastuti Dalasan Bagus Adib Irfan Abilah Kirap Kasaprian. Sinten to ingkang lumampah wonten ing sak ngajenging temanten kekalih injih menika para pambeksa beksan gamyong kenya cacah sekawan angagem Busana awani wilis lumampah kanthi lon-lonan nderek mangayu bago sakderengipun temanten kekalih badhe minggah wonten ing pepanggungan. Retiben permanem datanana sabawaning walang nalisik prasasat kayu godhong datane bah samirana datan lumampah sedaya wit kaperbawaning temanten kekalih ingkang binayang kari manjing wonten ing sasana pahargyan angagem Busana gandrak Surakarta Hadiningrat temanten kakung angagem Destar Pinalubit Rukmi asesumping Sekar Melati agegalung kencana tinumpangan sang-sangan Sekar Melati Rinunci Beskap awani rekto sinulam ing benang kencana pating Galebyar pating Sumunar Cahyane agem wangkingan ladrang nunggak semi ingkang adhedhapur wulan tumanggal agekolong Sekar bah ebah kinaryo lumampah candrane pindho kenya kang ngawe-awe marang pasangane sinjangipun Sido Mukti meratandani bilih temanten kekalih nedya manggihaken kamulyaning agesang kanthi pangkat dan apolokrami tansah pepuletan asto kalian ingkang garwa kinasih temanten putri katingal Sulistyo ing warni angagem kebaya pinalopet kencana ngagem cunduk mentul cacah ganjil winangun cunduk ulang temanggal uto rinengga puspita tiba dodo candrane pindho taksa kang lumampah gegandhengan asta prasasat dantan dinggang sak rekmo pinara sabda atut runtut runtungan guyub arukun jinak jinem adem ayem bagya mulya sak lami-laminipun sinambungan kadang sentono nimas salsabila kusuma dewi dalasan nimas ainun nurfadilah bobo ibu arifin miwah bapa ibu Usman Muhtarom pinangka pamangku gati dongaken marang temanten kekalih mugi-mugi tansah manggih kasaenan kairing para kadang pangiring temanten ingkang sedaya nderek mayu bagya tiraping temanten miwah dauping temanten sarimbit tanpa semanten pus dumugi wonten ing sasana rinengga
panengan pangobyonge temanten wangsul tapan sekawit.